Mirsani kesenian
dados tata lan cara menawi lepat kula nyuwun gunging ajining diri saka ati ajining ilmu saka laku tindak tandha ayo sarwa ati-ati tembeh puri bakal kebiar sing tulur lutruk Jawa Timur Armada Jaya urutan sing ana rezeki pementasan sarwa datuk tujuan pokok kita Mas Wiragya la tasemutan buayon nangi kita berbolehnya
semburat tanah saya
kepengin dadi pejabat tapi sapa sing duwite akeh ya iku sing aku pejabat tanggung jawab berat kudu ngerteni nasibe rakyat mula sing tak jaluk ojo sampai patah semangat supaya rodane ekonomi ra sampai tersendat wajibane wong manggon ana kampung sakpenono kegiatan ayo duka gotong royong karep endang rampung nuju program sukses pembangunan 5 tahun muda-mudine ojo nganti keri tata tertib ayo Johnny olahraga uga rae prestasi bisa menehi contoh generasi sing ana Sunan Kalijaga hawe kondang ana dolo Raden Catur iku jeneng asline Hane Wiratekta iku wonten
Sunan Bonang iku Raden Catur ya Sunan Kalijaga jeneng wis kondang kanjeng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ